Oke, balik maneh dino iki karo aku. Cek sangar ya moro-moro muncul nang kene. Oke rek, dadi dino iki aku bakal unboxing maneh. Bedino kok unboxing ae. Halah wis gak apa-apa, sing penting aku ono konten ya daripada kalau konten, gak upload apa-apa, mendingan ya wis iki ae unboxing. Oke, langsung ae aku unboxing iki. Yo, tadi aku mari tuku hoodie maneh. Ya soalnya sing winginane iku aku unboxing hoodie lift, saiki tuku hoodie maneh. Yaiku maternal disaster. Yo, tadi brand maternal iki produk iku asli teko Bandung. Jadi iki produknya Bandung. Aku wingi mari tuku nang Shopee. Pancet nang Shopee tukuku. Aku tuku winginane iku 320 tuku nang Shopee. Nang iku official store maternal. Ya, jadi ori, dijamin ori. Wis langsung aja dibuka, gak usah kakean ngomong. Iki ya iki beda. Biasanya jene saiki nggawe si cepat ekspres. Oke, langsung aja dibuka. Ini kok gini. Wow, wis kebuka. Oke, langsung aja dipreteli. Wih, ini langsung ono gini. Ya bang, iki. Iki. Wih. Iki udine rek. Yo iki maternal sing anyar, iki edisi 1000 Trauma. Terus wih, nang kene ono sing beda iki. Oh iki. Sing beda teko maternal iki. Ono iki opo iki yo? Oh, yo. Oh, iki gawe iki ono tips merawat pakaian. Terus mari ngono iki ketentuan pembelian barang. Ono formulir pengembalian barang. Berarti like, misalnya barangnya gak cocok utawa kualitasnya gak sesuai, iki iso dibalekno. Apa nggawe formulir iki. Terus oh iya iki ukurannya L. Terus iki iki ono apa jenenge notane. Iki ono Facebook, Twitter, Line, IG. Ya iki ya. Oh iya. Iki gak bosen-bosen aku ngomong. Iki gak ono iklan ya, ono endorse, tadi gak ono iklan. Tapi ya wis unboxing ngono lah ya. Bahane halus gak koyo sing lift wingi ya halus cuma gak sehalus iki. Iki bahane iku katun. Oke. Iki piye ya? Wis. Iki. Ene iki maternal disaster Agustus September 2019. Iki edisi 1000 Trauma. Edisi maternal sing anyar, update lah. Terus iki ono stiker iki ya. Iki stikernya. Oke wis, mending langsung aja tak coba hoodie-ne.